Nek awal tak kei solawat Jibril gelem napa mboten? Iki engko dibedah sak oyot-oyote nduk. Saya mohon maaf Bu Tia nggih. Kalau saya solawatan ojo dipadakno karo wong liya. Solawate gendeng iki solawat ro diterusno solawat ro berarti solawate kudu genek dira sing rasane napa? Ketika syair ini booming sak lumai bumi mengkurping langit, saya terinspirasi, saya membuat syair solawati Jibril, syair tak gawe judul Pengeranka. Tutuk nado, Pengeranka, Pengeranka, sapa Pengeranka to? Wong tuwone dhewe iku Pengeranka tone awake. Iki nggo sampean rungokne, sampean bayangne, nek wis aku miwiti syair, ingatlah piye sak suwene kowe dadi anak komunikasimu karo ibu. Bayangkan bagaimana ketika Anda menyakiti orang tua kalian. Bayangkan bagaimana ketika Anda gawe susah uripe wong tuamu. Inilah judulnya Shalawat Jibril karo Pangeran Katon. Bismillah, jamus. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Nabi Allah. Assalamualaikum ya Khalilullah. Assalamualaikum ya Wali Allah. Dulur sedaya ingkang sami rawuh wonten dalu niki. Ayo nggih. Sejenak kita menundukkan kepala. Hormat dumateng baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iki sing diarani selawat-selawat Jibril ngene. Ya iki selawate Gusti kang akhirnya jagat galah para malaikat anggene padha salat dumateng Gusti, dumateng Rasulullah. Untuk itu wahai saudaraku, sejenak mari kita mengheningkan cipta. Kita hormat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Serambi kita memasrahkan semua kehidupan kita hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ger, awake dhewe lungguh ning kene duduk wong sing sampurna. Ojo pisan-pisan sira ngaku apik suci kemresik marang astane Gusti kang akan njagat. Bayangkanlah bahwa ketika Anda duduk simpuh di dalam majelis ini, seolah-olah kita membawa dosa, seolah-olah awake dhewe mikul dosane dhewe-dhewe. Dengan satu harapan, dengan sholawat, pertolongan baginda Rasulullah kelak akan kita rasakan. Dengan syafaat Rasulullah, dengan barokah sholawat, mugi Gusti kang akan jagat, saketen dadosaken gesang kita langkung manfaat. Bismillah. Sallallahu ala Muhammad. Ripat mereman dengan ini dewi-dewi. Sibuk di dalam majelis ini adalah pengemis-pengemis syafaatmu ya Rasul. Apa arti di dalam hidup kami jika kami jauh dari engkau ya Rasul? Apalah arti kehidupan kami jika kami hidup tidak mampu menjalankan akan sunnah-sunnahmu ya Rasul? Supaya
sak suwene awakmu urip. Sepiro wektu nek kowe iso buka. Sepiro suwene kowe gawe susah atimu wong tuwa ya, Ger. Pangeran katonmu wujude ya wong tuwa loro. Mulakno uripe aja mbok sia-sia. Uripe aja mbok gawe lara, Ger. Sallallahu jagonan kang utama tutuwe nek isa cukup ana karepe ayo ndang laksanakno merga ngucapi iku sabdo bismillah sallallahu alaihi wasallam. Aku jaluk dulu sugihmu merga wong tuwa, donyamu kecukupan merga wong tuwa. Nalika kowe sugih sukses cukup ana butuhe wong tuwamu nggih karepe dak leksanakno aja sampe gawe murka nang atine wong tuwa nggih. Merga wong tuwa dunya bismillah sallallahu alaihi wasallam. Si iri kita bayangno sepiro suwene kowe urip karo wong tuwamu, akeh gawe susah, akeh gawe lorone, apa akeh nggonmu gawe bunga wong tuwa. Go. Ya Allah sallallahu, ya Allah jadikanlah kedua orang tua kami orang-orang yang benar-benar Engkau cintai. Untuk kedua orang tua kami yang sudah Engkau panggil, ya Allah, tempatkan orang tua kami di dalam surga-Mu. Ampuni semua dosa dan kesalahan, ya Allah. Niki judule syair pangeran ka ya wong tuane awake dhewe. Nduk, anak niku bekti barek wong tuwa niku loro. Siji, nalika wong tuwa sik sugeng alias urip. Nomor loro, nalikane wong tuwa wis dijukuk karo Gusti. Banyak anak yang sukses memuliakan orang tua. Akeh anak sing iso nyeneng ne wong tuwa nalikane wong tuwa urip ana ing alam dunya. Tapi akeh anak sing gagal mulyane wong tuwa nalikane wong tuwa wis sowan dumateng ngersane Gusti. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Donyane wong tuwa iso nyukupi nak. Donyane butuhe anak sanggup nyukupi nggih. Tapi ketika orang tua memanggil, ketika Allah memanggil orang tua kalian menghadap kehadiran Allah, sing mati ki mestine butuh prioritas doa ning anak-anak. Nalika ditinggal mate malah ora gelem ndo. Enten apa mboten? Mereka hanya sukses berhasil memuliakan orang tua tatkala orang tua masih hidup di muka bumi. Gagal untuk gawe senengah atine wong tua nalika wong tua sowan dumateng ngersani Gusti Allah. Sing nomor loro, ana sing iso nyenengne wonge neng
kubur, ketika orang tua sudah dipanggil Allah, anak baru ingat. Kenapa? Mergo nalikane anak sugeng, anak gak iso mulyane wong tuane, wong tua urip anak gak iso mulyane mergo anak esek lali, hidayah durung mudun, kaene mbok main mendem odok dadu. Aduh pitik, apa neh ya enak ya. Nggih napa mboten? Nang donya gak iso mulyane wong tua, ketika orang tua meninggal, hidayah Allah turun, akhirnya anak dadilan sadare, mereka akhirnya mau mendoakan orang tua. Apik napa mboten? Saya napa mboten? Sing pertama, elek napa apik? Nduk. Kok njur awakmu mau melorok ndombleng nyawang raiku tok to nggih. Halo. Saged ditampi napa mboten? Sing pertama iso nyenengne wong tua nalikane wong tua u. Neng nalika wong tua mati justru anak gak gelem donga. Elek napa apik? Apik donyane ning elek akhir. Nggih napa mboten? Sing keloro, anak nalika urip ning alam donya durung iso mulyane wong tuane mergo anak sedablek, anak begedat, anak rusak, anak bejat. Tapi ketika ditinggal orang tua, mereka susah. Ditinggal orang tua, mereka bingung. Ditinggal orang tua, anak merasa kehilangan. Hidayah Allah mudun, tobat dilaksanakan. Akhirnya ibu yang meninggal, tatkala anak si angel ditoto, menemukan pintu tobat. Akhirnya wong tua mati, bendino dikirim itu. Gagal mulyakne wong tua neng donya, neng sukses memuliakan orang tua di akhir. Saya napa mboten? Saya sing luweh nenem, sing luweh pak wis nang donya wong tua gak tau mbok mulyakne, nang donya wong tua gak tau mbok senengne, nang donya wong tua gak tau mbok cukupi kebutuhane, wong tua mate anak padha meremate kabeh ora gelem do. Iki anakku celuk. Los mawan nggih. Wis donyane kowe ora iso nyenengne, donyane gak iso nyukupi, dunia tidak mampu membahagiakan, sorone donya ora dadi ngopo nggih? Ngertenono yen nalikane wong tuamu kapundhut dening Gusti Kang Akarya Jagat, di akhirat mereka mengharapkan doa, di akhirat mereka mengharapkan dongane anak, kubure peteng sekso sing dirasakne. Ning nek anak gak gelem dongane padha karo gawe dalane nerakane wong. Anak minangka obor, anak minangka pepadang. Halo Duk, wis donyane gak iso nyenengne, wong tua mati yo gak gelem nduk. Iki kebacut kebajute ah. Nggih napa mboten? Nemen-nemene ah. Ning kene ya nek. Lho. Apunten, lho tiyang ngriki nggih wonten. Tapi wonge mboten teko to. Teko malahan. Ya Allah, sedaya niki kabeh. Ya wis alhamdulillah. Ya Allah, shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Lo siir pangeran katon niki. Mohon maaf jika kami harus mengupas ini semua. Mergo napa? Iki konteks hubungannya antara anak karo wong. Pangeran katonmu ya wong tuwa. Gini apa mboten? Uripe aja mbak sia-sia. Pirang tahun kowe gawe sia-sia wong tuamu, Ger? Berapa tahun sampai nyak-nyak uripe wong tuamu? Halo, seneng no, mulia no, seneng no, lan bunga no. Halo, halo, seneng no, mulia no, lan bu. Terus, halo, gak harus si Eriki. Turung tangurung no, nih tenjengan. Pangeran, katonmu ya wong tua. Uripe aja mbok sia-sia, mulyakno senengno lan bungakno, supaya uripmu oleh ri. Nek wong tua ridho, pangeranmu ridho.
Nek wong tuamu gak ridho, Allah yo gak ridho. Nek bokmu nesu, Allah yo nesu. Nek bokmu seneng, Allah yo melok seneng. Mulakno aku njaluk tulung, jaga nang atine wong tua. Kowe salat jamaah sampai batuk enek stempel loro ireng ngono kabeh. Sholat jamaah gak tau pedot, pengajian ngalor ngidul budal, sholawatan budal, istighosah manake budal. Ndek nek kowe sik tega cendolo mentolo nglarani atine wong tuwa mengger, muspro ngibadahmu tanpa guna, syukur kowe. Bongkoh kowe. Mosok ngono to, Dan? Welas ya, Dan. Deleng-eleng, mergo apa? Orang tua tidak ri. Wong tua ora ri. Gak ridho percuma. Wong ridhone wong tua dadi ridhone Gusti. Murkane wong tua dadekne murkane Gusti. Wujuding pangeran katon kena disawang, pangeran ora wujud ning manunggalnya wiji. Nek pangeran gak katon Allah Subhanahu. Nek pangeran katon wong tuane dhewe lho. Lho. Mergo iki nduk ben supaya uripmu oleh ridho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum ya Rasulullah.
Assalamualaikum ya Nabi Allah. Assalamualaikum ya Khalil Allah. Assalamualaikum ya Wali Allah. Assalamualaikum ya Jami'il Malaikatillah. Sayyidina Jibril wa Mikail wa Israfil wa Izrail wa Malaikatul Mukarrabin wa Jami'il Malaikati Ulwiyati wa Sufliyati Mawakalina Kwayhim Arsil Alayhimus Salatu Wassalam. Assalamualaikum Al-Ahya Iminhum Bal-Ambat Min Jami'is Salihin Wa Minal Awliya'i Rijalillahil Arifin Wa Jami'il Awliya' Fi Jawata Wa Madurata Bil Akhas Jami'i Sunan-Sunan Wali Songo Ajma'in. Assalamualaikum Ya Akhi Nazimbah Hadratul Syekh Bahasim As'ari wa usulihim wa furu'ihim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sabitna bil iman. Allahumma sabitna bil islam. Allahumma sabitna bil tauhid. Allahumma sabitna bil ma'rifat. Alhamdulillah Alhamdulillahi Rabbil Alamin Alhamdulillahi Alladhi Salla Ala Nabiyyil Qadima Wa Rafa'a Dhikrahu Fil Qur'ani Tanjidallahu Wa Ikraman Wa Amarona Bittiba'i Syari'atihi Halalan Wa Haraman Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Ashhadu an la ma'buda illallah. Ashhadu an la mawjuda illallah. Ashhadu an la ya'rifa illallah. Ashhadu annahu haqq. Ashhadu annahu ma'al iman. Ashhadu annal haqqal abdi ma'as sayyidi fi zamani wahid. Ula rabbi israhli sadri wa yasirli amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Al-ayah sadaqallahul azim amma ba'an. Hadratul Muhtaramin, pangarsanipun para alim, para kiai, bil akhas panjenenganipun ketua MBC Nahdlatul Ulama Kecamatan Galitawir. Ugi dumateng sedaya para kiai ingkang boten saged kawula sebat setunggal mbok setunggal tanpa ngurangi rasa takzim kawula dumateng panjenengan. Estu ingkang kula pundi, kula taati, kula bekteni telah kalau derei sarinten setalu ingkang tansah sinanding kitab ing Gusti minangka wahyuning Ilahi Rabbi ugi ingkang dados panutaning sekadeng para santri ingkang dahat satuhu kinabekten sagunging para sesepuh para bini sepuh para pepunden sepuh telah para aji sepuh ingkang hanyepui telatah nganggrek Kalidawir Tulung Agung ingkang kebak ing kawruh tuhu pono ing pamawas malebdo ing pitutur para pangemban-pangembating projo sadrianing negari ingkang dados pandam-pandam ing kawula tasih nuninjih panjenenganipun Bapak Camat Bapak Kapolsek dan Ramil sedaya ingkang sangat kalormati sahibul bait panjenenganipun Ibu Hajah Sutiyah telah sedaya keluarga agung boten kesupen dumateng para bapak para ibu konco-konco tani bolo warungan bolo embongan bolo canggruan, bolo bambung, bolo gembel, kopiahan, gak kopiahan, kausan, kelambian, selonohan, sarungan, rambut gondrong, tatuan, setuwo, yo kawulani Gusti Allah, tanpa terkecuali,
ingkang dalu niki hadir ingkang sangat kula hormati. Awal mukaddimah monggo sareng-sareng kula dherekaken muji syukur ngarsanipun Allah Subhanahu ingkang sampun paring pinten-pinten rahmat, nikmat, taufik, hidayah saha maunah dumateng kita sedaya sing dalu niki Gusti nakdiraken kula lan panjenengan saged hadir rawuh wonten majelis ilmu kanthi kawontenan sehat wal afiah zahiran wa batinan. Atas semua pemberian Allah layak dan pantas kiranya jika pada malam hari ini kita sedaya ngaturaken bikaulina alhamdulillahi rabbil wonten ing kaping kalih salam takdim keparenga katur kunjuk sahibul syafaat mustiqoning bawono sekaring jagat baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi akhirul zaman, nabi ingkang dados pungkasaning para nabi, nabi ingkang dados asbab kinelaring jagat sak iseni-seni. Mugi-mugi sedaya hadirin ingkang sami hadir sahibul bait khususipun estu-estu binjang wonten yaumil qiyamah tansah pikantuk syafaat saha pitulunganipun. Amin Allahumma amin Allahumma amin. Shallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Bu, sehat nggih? Matur sembahun jenengan ngrawuhaken kula kalian kirik-kirik kula. Nggih. Niki kirike niki bapake. Bapake kirik. Bapake kirik niku napa tau putih ya? Asu. Alhamdulillah, asu ahli swarga. Asu ahli sunnah wal jamaah anahdiyah. Asu ahli syukur alhamdulillah. Ajarani dalu niki tondo wujud bektine anak barek wong tua. Napa Gus? Haulipun panjenenganipun abah sapa nduk? Abah Sodo. Sojo. Rawuh napa mboten Mbah Sojo? Alhamdulillah. Mbah Sojo rawuh nggih. Alhamdulillah. Ampunten kula nak ten ngandhap mawon. Mboten pantes Mbah Yai ten ngandhap, Pak Camat ten ngandhap, Pak Kapolsek. Kula niki dalu niki dados babune piantun-piantun niki. Kula niku dados jongose piantun-piantun niki. Mulakno nang jarane pembantu jongos kok nang dhuwure juragan mboten pantes gitu nggih. Alhamdulillah sayyidul qaum khadimuhum ngendi-ngendi pemimpin niku sejatine muk pelayan. Kula dalu niki dados pelayani sampean mulakno mboten pantes nek pelayan kok manggone nang dhuwure juragan niki muk perkara akhlak semugi-mugi dalu niki saged dadosaken dalu ingkang barokah. Shallu ala Nabi Muhammad. Ngapunten sanget acarane haul nek wong Jawa niku penak. Haul niku tegese pangeling ngelingono nek awake dhewe lahir mergo ana sing lahir nglairno. Ngene apa mboten? Saiki nek durut, awake dhewe lahir saking ibu apa Mbok Tulung Agung? Mbok, tesih wonten nggih, Mbok ngriki. Alhamdulillah, mergo akhir-akhir niku kula mboten pantas mireng sewantene Mbok, Mak, Biyung niku mboten kepireng sakniki wisan. Wis gantine apa Nduk? Mama, kali dawir ngenten mama. Aduh, mama ya. Selain mama, apa sayang? Bunda. Ya ampun, kali dawir bunda. Aduh, alhamdulillah. Mama, bunda, mami. Ya Allah. Yes, gak apa-apa. Betul apa-apa, panjen semua itu seiring dengan perkembangan zaman. Orang kita di desa, kutha, nek biyen ki tembung mamah iku rata-rata mesti manggone nang kutha. Saniki mboten. Mas seneng paringe gunung ya ganti mak mamah. Lah mbok ki nang ndi playune? Mak Biyung ki nang ndi? Lah sing tak kawatirne namung setunggal Pak Camat. Nek terus enek pitakon teko anake. Mamah mau kemana? Mamah mau ngarit nak. Loh, mamah kok ngarit? Lah, mboten pantes nggih. Gak pantes belas Pak Camat gitu mboten. Bunda mau kemana? Bunda mau ngasak nak. Wah, Bunda ngasak kerjanya ya.
Gak enak, gak enak. Dirungan di kuping gak enak. Gak enak. Mama, mami, bunda, minta duitnya dong. Mami, mama, bunda gak punya duit. Diceluk mama, bunda, mami gak ada duit. Gak pantes neng nek mbok, emak, diceluk, dijali duit, gak ada duit, ya sepan, pantes. Artinya kembali, awai dewi lahir, mergo teko ibu. Ibu mulahir, mergo teko mbah. Gini mau bilang. Mbah sampean lahir, mergo teko bu, buyut. Buyutmu den lahir nek, mergo teko canggah. Canggah lahir, mergo teko wareng. Wareng kidi lahir negara Allah, lahir wareng teko udeg. Udeg-udegmu dilarne Allah, mergo teko gantung. Gantung siwur lahir, mergo ketebok. Bosok, niki sejatine Jawa niku sampai pitulas. Neng sengkulo apa nih nambung sampai ketebok, bosok. Niki das pundi, bahwa uripe dewi ini adalah sebuah mata rantai. Kita tidak hanya dilahirkan oleh seorang ibu. Ibu dhewe si ono sing lairne maneh, mbahe ono sing lairne maneh. Nah, ketika dari ibu mbah sampai kedebak bosok, sampun suan dumateng ngarsane Allah, sudahkah kita membiarkan mereka di hadapan Allah tanpa doa? Hei, diampun ditekoni kok meneng kabeh to ya? Bingung nyauri. Saya tak ulangi neh. Mungkinkah, haruskah nalikane sampean ditinggal mati mbokmu, mbahmu, buyutmu, canggahmu yang notabene adalah bagian dari lahirnya awake dhewe nek wis sedok apa njur mbok umbar wae. Wajibe awake dhewe kudu ngaweru, ngekhol, ngekholi. Dene mboten. Mergo napa? Ngapunten sanget, percaya atau tidak, cepat atau lambat ngertenono nek bakal awake dhewe pasti nyusul beliau-beliau yang sudah mendisiki. Wah, nggih. Maklum bukti nggih. Wong jenengan iki kebacut tok, Bu. Ngijene wong gendeng kaya dundang. Ya Allah, kula mikir nek wong gendeng dundang sing ngundang aku wong mesti luwe. Bu, jenengan delok nek luwe gendeng nek kula, Bu. Masya Allah, salu ala Nabi Muhammad. Salu ala Nabi Muhammad. Lu mestalah percaya gak percaya, suwe tadi sedelu, bakal awake dhewe menyusul tentang orang-orang yang sudah kita kirimi doa. Sugih, durung mesti kok nduk. Nyandeng pangkat derajat lir kado Pak Kaposek, Pak Camat, dan Ramir. Belum tentu, belum pasti. Sugih, durung mesti. Pangkat derajat durung pasti. Neng soal kematian itu pasti menimpa setiap manusia. Kulo nafsin dzaikatul maut. Kabeh sing diciptakne Allah selama mereka punya nyawa mesti bakal balik nengersane Gusti. Balik nengersane Gusti. Nduk. Nduk. Eling yo jeng yo. Nek bakal awake dhewe iki yo, Ma. Sing gak pengen mati njajal sapa to nduk ngajung. Aku mumpung plek karo Israel gering. Napa sakit malaikat Israel disemayani belajar roh karo mbah-mbah munduk. Di antara makhluk-makhluk ciptaan Allah sing paling sempurna sapa? Ya mok menung. Ngene apa mboten? Malaikat alah sik luwih sempurna menung. Mulane nek sampean iku dadi kawulane Allah sing sejati sing tenanan, malaikat kuwi kena diperintah, malaikat kuwi kena disemayan, semayani mbah-mbah dhewe akeh contoh kok, Nduk. Aku suk tanggal semene, jam semene dina iki mbah ibu arep lunga nak. Nggih napa mboten? Anak bingung lunga nang ndi to, Mbah? Lunga nang ndi to, Kong? Tibanya Ma niki enten kisah, Pak. Subhanallah. Muga-muga wae dhewe besok didadekne wong sing husnul khotimah. Ketika kula mengaji kali kirik-kirik kula tentu lu ngagung, Pak. Kowe mendengar ya kirik. Kula ngaji tentu lu ngagung, kebetulan di antara yang mengundang saya itu ngapunten sangat akrab kalian kula. Ibu ini ku namung dukun pijet. Jam 4 sore niku ditelepon. Nak, Rina nak. Apa, Mbok? Mbok tukokno kelopo 50 biji ya, Nak. Piro, Mbok?
Klopo 50 biji. Aku mari ngene tak nang pasar tak blonjo. Blonjo. Kabeh blonjo engko slametan iki karo mboke di belanjani. Mergo sesuk-esuk jam 7 aku arep lunga. Akhirnya tepat jam 7 pagi mati. Loh, berarti Israel iki kena dipe. Israel kena diajak omong. Niki mbae dhewe wis eruh jar ngilmune babakan ngene iki. Itu menunjukkan bahwa derajat manusia lebih sempurna dari makhluk-makhluk yang lain. Kuntum khara ummati ukhrijat linnas. Kita diciptakan oleh Allah dalam bentuk yang paling sempurna. Berbicara soal kematian, siapapun mereka, selama mereka makhluk Allah yang bernyawa, opoe pangkat derajate, menungso bakal sedo palastro suan dumateng ngarsane Gusti Allah. Yang menjadi pertanyaan, Nduk, mesti mati yang ger ya? Wis duwe sangune apa durung? Jabang baik. Halo, perjalanan usia kita sudah berapa tahun? Hidup ini tidak berhenti. Urip iki ora mandek, Nduk. Urip iki lerkat yo kita menempuh satu perjalanan jauh. Halo. Sampean urip nang alam donya iki mandek atau beraktivitas? Kita tiap hari beraktivitas, bekerja. Separuh umur mungkin sudah kita lalui. Semakin mendekati kematian mungkin saatnya akan tiba. Lene Kanjeng Rasul genah matine kasampurnan tatkala beliau di usia 63. Wong Jawa, nek Pak Lurah tadi saya merungokkan Pak ngapunten bosone rada rusak iki, Pak. Saya tadi dengerin Pak Lurah. Pak Lurah mau nyulih sapa Kiai Haji. Lha ngeraine koyo ngene diceluk Kiai Haji nek ya pantes. Ngapunten Pak Lurah, Pak, dereng kuat kula mangandang gelar Kiai Haji niku kula dereng wantun, Pak. Nek sampun piantun-piantun sepuh monggo. Kula wedi kula. Jani kaji sampun kula taun ket 2007 pun kaji ning sampai saniki mboten enten sing nyeluk kaji ke Jawa Mbah Lurah. Alhamdulillah, wong ngertine, Gus. Alhamdulillah. Kula niku wedi-wedi, saestu wedi. Maksud kula wis ben lah kiai dadi urusanku dhewe, kaji ben dadi urusanku dhewe. Mergo saya ndak ingin gelar saya membatasi kebebasan saya. Loh, maksud jenengan, Gus. Sing kula omong niku bajingan, preman, larembongan, seduwa ya wong warungan, wong imbongan, bajingan, preman, tukang main, mendem, muthuk, dadu, itu semua orang-orang yang sarangkul. Lah nek aku kiai sapa warung pantes apa mboten, Mbah Lurah? Mboten pantes, Mbah. Ning nek gendeng ten warung pantes. Gini mboten, Mbah. Nek kiai sapa komplek pantes apa mboten? Mboten pantes. Ning nek Gus Gendeng sing sapa komplek pantes. Kiai kumpul bajingan, preman, tukang mendem pantes apa mboten? Ning nek wong gendeng pantes. Saya ingin tidak ada batasan sekatan antara saya dengan orang-orang itu. Mulane Mbah Lurah keduren niku, Mbah Kamaliben. Shalawat ala Nabi Muhammad. Salam ala Nabi Muhammad. Ngaji ini kita kontimu. Mbah Lurah sanes. Komplek tuh dok. Bukan itu yang gue maksud. Napa? Dalam? Seng dadi masalah. Jenengan pun gadah sangkune napa dereng. Golek musuh kapan? Golek musuh kapan, mbok wiwiti so kapan. Nek Rasulullah nalika sedo 63, Mbah Lurah ngomong Gus Gendeng 87. Gini pamitan, Kanjeng Nabi 63. Nek didomplah dadi ini so. Duh, dia jengkali dawir. Tak jaluk seliramu juga play ya ndo ya. Halo, 63 niki nek dijumlah dadine songo niku kasampurnan. Gini apa betul? Wali jumlahe. Wong Jawa pengen gayuh muktining urip manunggal marang Allah kudu iso ngempet babakan hawa. Nggih napa betul? Rasulullah 63 tahun jajal tong gerengen-ngenen. Mbah Lurah jenengan yasmane pinten, Mbah? 63 kantun ngenteni dintene napa, Mbah? Mbah, sorry, Mbah.
Lah podo ae karo Kanjeng Nabi. Ya Allah, Rasulullah tatkala Israel mundut panjenenganipun, Rasulullah tatkala usia 63 tahun. Bapak, jenengan yuswane pinten, Pak? 57. Terus 6 tahun, Pak, lumayan niki. Lumayan, wah sing bahaya sing sepuh-sepuh niku ya Allah. Masya Allah, naik Mbah Yai 82. Bah kelendran malaikat niki Mbah. Masya Allah, bonus Mbah Yai, subhanallah. Khairun nas man tola umruhu wa hasuna amaluhu. Saabe-abe menungso ketika Allah mengekei. Wis anak-anak ndak boleh rame ya. Ketika Allah memberikan umur panjang dimanfaatkan untuk ibadah. Cedek marang Gusti Kang Akarya jagat. Banyak orang saapi-api menungso. Tatkala Allah memberikan umur panjang dimanfaatkan untuk ibadah kepada Allah, sholat kepada Allah, zikir kepada Allah, mendekatkan diri kepada Allah, bermunajat kepada Allah. Wasyarun nas saele-ele menungso mantora umruhu, Allah memberikan usia panjang. Wasa'a amaluhu ning gawe barang sing orang gen, orang gen. Wis sing sampean jaluk umurmu dawa pondok tak dongak nih kados Mbah Yai, amin Allahumma, ketularan Mbah Yai, amin Allahumma. Umure dawa ngibadahe otomatis. Aja umure dawa malah begedate ya dawa. Aja ngono ya nduk ya. Iki jane lanangane nang dikabeh kok wedok-wedok kabeh iki. Oh nang buri. Oke bismillah. Shalawat ala Nabi Muhammad. Shalawat ala Nabi Muhammad. Mulanya awake dhewe ayo padha sadar lan ngelingono nggir. Kae lho, bengi ki awake dhewe kongkon sinau karo Mbah Sojo nduk. Bekti tak dem anak putune Mbah Sojo. Dalu niki mengundang Gus Gendeng acarane haul donga sareng bukti bahwa putra putri anak turun Mbah Sojo pancen anak-anak sing soleh lanso soleh lanso solehah. Duk halo, nek awal takai sholawat Jibril gelem napa mboten? Iki engko dibedah sak oyot-oyote nduk. Saya mohon maaf Buti Anji. Kalau saya sholawatan ojo dipadakno karo wong liya. Sholawate gendeng iki sholawat ro. Diterusno sholawat ro. Berarti sholawate kudu genek dira sing rasane napa? Ketika syair ini booming, sak lumai bumi mengkurping langit, saya terinspirasi, saya membuat syair sholawate Jibril. Syair tak gawe judul Pangeran Ka. Tutuk nang nduk, Pangeran Ka. Pangeran Ka. Sapa Pangeran Katon? Wong tuwane dhewe iku Pangeran Katone awake. Iki nggo sampean rungokne, sampean bayangne, nek wis aku miwiti syair, ingatlah piye sak suwene kowe dadi anak komunikasimu karo ibu. Bayangkan bagaimana ketika Anda menyakiti orang tua kalian. Bayangkan bagaimana ketika Anda gawe susah uripe wong tuamu. Inilah judul sholawat Jibril karo Pangeran Katon. Bismillah, jamus. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Nabi Allah. Assalamualaikum ya Khalilullah. Assalamualaikum ya Wali Allah. Dulur sedaya ingkang sami rawuh wonten dalu niki, ayo nggih sejenak kita menundukkan kepala. Hormat dumateng baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iki sing garani selawat-selawat Jibril niki. Ya iki selawate Gusti Kang Akarya jagat galah para malaikat anggene padha salat dumateng Gusti dumateng Rasulullah. Untuk itu wahai saudaraku, sejenak mari kita mengheningkan cipta. Ki
kita hormat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Serambi kita memasrahkan semua kehidupan kita hanya kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Ger, apa itu menunggu ningkini duduk wong sing sampurno. Ojo pisan-pisan sirung aku ampe suci kemersih maring astani Gusti kang akan dijaga. Bayangkanlah bahwa ketika anda duduk simpuh di dalam majelis ini, seolah-olah kita membawa dosa, seolah-olah awake dhewe mikul dosane dhewe-dhewe, dengan satu harapan, dengan selawat pertolongan baginda Rasulullah kelak akan kita rasakan dengan syafaat Rasulullah, dengan barokah selawat, mugi Gusti kang akan rejakan saged ndadosaken gesang kita langkung manfaat. Bismillah. Sallallahu pat mereman dengan tine dewi-dewi sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillah ya Allah sedoyo. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rasul, kami yang simpuh di dalam majelis ini adalah pengemis-pengemis syafaatmu ya Rasul. Apa arti di dalam hidup kami jika kami jauh dari engkau ya Rasul? Apalah arti kehidupan kami jika kami hidup tidak mampu menjalankan akan sunnah-sunnahmu ya Rasul? Coba sia-sia urepe coba gawe lara ger. Sallallahu ya Allah atini jagonan kang utama tutuwe nek isa cukupana sana no merkopa ngucapi iku sabdo. Bismillah sallallahu ala Muhammad. Aku jaluk dulu sugihmu merga wong tua, donyamu kecukupan merga wong tua. Nalika kowe sugih sukses cukup ana butuhe wong tuamu nggih karepe dak leksanakno. Ojo sampe gawe murkane atine wong tuwa nggih, merga wong tuwa pangucaping sabdo mandi ing pangucap. Ya Allah wong tuwa mugi kerjane soro. Ya Allah gak kenal wangi kalawan rino mulano aja mbok gawe lara wong tuwa kunci sukses dunyo. Bismillah.
semua dosa dan kesalahan ya Rob. Muhammad. Niki judulnya syair pangeran ka. Ya wong tua ne awak edi. Duh. Anak niku bekti barek wong tua niku luru. Siji nalika wong tua sik sugeng alias urip, nomor loro nalikane wong tua wis dijukuk karo Gusti. Banyak anak yang sukses memuliakan orang tua. Akeh anak sing iso nyenengne wong tua nalikane wong tua urip ana ing alam dunya. Tapi akeh anak sing gagal mulyane wong tua nalikane wong tua wis suwan dumateng ngersane Gusti. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Donyane wong tua iso nyukupi nak. Donyane butuhe anak sanggup nyukupi nggih. Tapi ketika orang tua memanggil, ketika Allah memanggil orang tua kalian menghadap kehadiran Allah, sing mati ki mestine butuh prioritas doa ning anak-anak nalika ditinggal mate malah ora gelem ndo enten apa mboten. Mereka hanya sukses berhasil memuliakan orang tua tatkala orang tua masih hidup di muka bumi. Gagal untuk gawe senenge atine wong tua nalika wong tua suwan dumateng ngersani Gusti Allah. Sing nomor loro, ana sing iso nyenengne wonge neng kubur ketika orang tua sudah dipanggil Allah, anak baru ingat. Kenapa? Mergo nalikane anak sugeng, anak gak iso mulyakne wong tuane. Wong tua urip anak gak iso mulyakne mergo anak esek lali, hidayah durung mudun, kaene mbok main mendem odok dadu adu pitik apa neh ya enak ya. Nggih napa mboten? Nang donya gak iso mulyakne wong tua, ketika orang tua meninggal hidayah Allah turun, akhirnya anak dadi lan sadare, mereka akhirnya mau mendoakan orang tua. Apik napa mboten? Saya napa mboten? Sing pertama elek napa apik? Nduk. Nduk. Kok njur awakmu mau melorok ndombleng nyawang raiku tok to nggih. Halo. Saged ditampi napa mboten? Sing pertama iso nyenengne wong tua nalikane wong tua u. Ning nalika wong tua mati justru anak gak gelem donga. Elek napa apik? Apik donyane ning elek akhir. Nggih napa mboten? Sing keloro, anak nalika urip ning alam donya durung iso mulyakne wong tuane mergo anak sendablek, anak begedat, anak rusak, anak bejat. Tapi ketika ditinggal orang tua
mereka susah ditinggal orang tua, mereka bingung ditinggal orang tua, anak merasa kehilangan, hidayah Allah mudah, tobat dilaksanakan. Akhirnya ibu yang meninggal, tatkala anak si angel ditoto, menemukan pintu tobat, akhirnya wong tua mati bendino dikirim itu. Gagal muliakne wong tua neng donya, neng sukses memuliakan orang tua di akhir. Saya napa mboten? Saya sing luweh nenem, sing luweh pak, wis neng donya wong tua gak tau mbok muliakne, neng donya wong tua gak tau mbok senengne, neng donya wong tua gak tau mbok cukupi kebutuhane, wong tua mate, anak podo meremataneh kabeh ora gelem do. Iki anakku celok. Los mawan nggih. Wis donyane kowe ora iso nyenengne, donyane gak iso nyukupi, dunia tidak mampu membahagiakan, sorone donya ora dadi ngopo nggih? Ngertenono yen nalikane wong tua muka pundhut dening Gusti Kang Akhirat jagat, di akhirat mereka mengharapkan doa, di akhirat mereka mengharapkan dongane anak, kubure peteng sekso sing dirasakne, ning nek anak gak gelem dongane padha karo gawe dalane nerakane wong. Anak minangka obor, anak minangka pepadang. Halo Dok, wis donyane gak iso nyenengne, wong tua mati yo gak gelem do. Iki kebacut kebacute a. Nggih napa mboten? Nemen-nemene a. Ning kene ya nek. Apunten, lho tiyang ngriki nggih wonten. Tapi wonge mboten teko to. Teko malahan. Ya Allah, sedaya niki kabeh. Ya wis alhamdulillah. Ya Allah, shalu ala Nabi Muhammad. Shalu ala Nabi Muhammad. Lho, siir pangeran katon niki. Mohon maaf jika kami harus mengupas ini semua. Mergo napa? Iki konteks hubungannya antara anak karo wong. Pangeran katonmu ya wong tuwa. Gini apa mboten? Uripe aja mbak sia-sia. Pirang tahun kowe gawe sia-sia wong tuamu, Ger? Berapa tahun sampean nyak-nyakne uripe wong tuamu? Halo, seneng no, mulia no, seneng no, lan bunga no. Halo, halo, seneng no, mulia no, lan bu. Terus, halo, gak harus si Eriki. Turun tangur no, nih tenjengan. Pangeran katonmu ya wong tua. Uripe aja mbok sia-sia, mulyakno senengno lan bungakno, supaya uripmu oleh ri. Nek wong tua ridho, pangeranmu ridho. Nek wong tuamu gak ridho, Allah yo gak ridho. Nek bokmu nesu, Allah yo nesu. Nek bokmu seneng, Allah yo melok seneng. Mulakno aku njaluk tulung, jaga nenatine wong tua. Kowe sholat jamaah sampai batuk menek stempel loro ireng, ngono kabeh. Sholat jamaah gak tau pedot, pengajian ngalor ngidul budal, sholawatan budal, istighosah manake budal. Ndek nek kowe sik tega cendolo mentolo nglarani atine wong tuamu ngger, muspro ibadahmu tanpa guna, syukur kowe. Hongkoh kowe. Mosok ngono to, Dan? Welas ya, Dan. Deleng-eleng, mergo apa? Orang tua tidak ri. Wong tua ora ri. Gak rido percuma, wong ridone wong tua dadi ridone Gusti. Murkane wong tuwa dadekne murkane Gusti. Wujud sing pangeran katon kena disawang, pangeran ora wujud ning manunggalnya wiji. Nek pangeran gak katon Allah Subhanahu. Nek pangeran katon wong tuane dhewe lho. Lho. Mergo iki nduk, ben supaya uripmu oleh ridho. Tak critani napa mboten? Critani. Asor sajroning bumi ning mulya ana ing penghuni langit. Siapa mereka? Seorang anak muda yang memiliki
sopan santun tak dem tawaduk karo wong tuwa yang bernama Khues Alkar. Khues Alkar, Alkar ini seorang pemuda hidup dengan ibu yang sudah tua renta. Ibu ewe sepuh melaku ora iso ados didusi nguyuh dicewoki. Apa nih? Mandi dimandiin, ngiseng nguyuh dicewoki. Siapa? Khues Al? Wong kene nek. Jawaban dok. Alah kayak pret apa? Wong tua loro nyedek emoh kok. Nggih napa mboten? Ibu mambune ra enak. Ambune lebus lho ya Allah. Lho wong ki wong tuamu lho nduk. Sing prigelir kadya Khues Alkarni. Orang tua renta tidak bisa apa-apa. Tapi kedekatannya dengan Allah, orang tua Khues Alkarni tiada diragukan. Suatu ketika seorang ibu bilang kepada Khues, "Nak, dalem ibu. Aku ibumu ya Khues, injih ibu dawuh." Khues Alkarni dawuh, "Kok ibu pengen to nak suwan nang Mekah Madinah? Ibu pengen tindak haji wonten Mekah Madinah." "Ibu, panjenengan pengen, pengen nak. Neng awakmu kerjane apa ya ora jelas. Mosok to nggih awakmu bakal iso nglungokne kaji aku, Bu?" Putra panjenengan ingkang badhe nyembadani panjenengan sowan dhateng Rasulullah. Akhirnya apa? Khues Alkarni niku lunga nang Pak. Pak. Duk. Duk. Aku kan wis ngomong marang sliramu kabeh tak jaluk awakmu aja gableki ya nduk ya. Lubang karek nerus nih kok njur awang wadon domblong melorok kabeh tongkir. Akhirnya Khues Alkarni lungo neng Pak. Khues Alkarni akhirnya tuku pet. Tutuk nih tuku pet. Pedet anak Isa. Khues Alkarni tuku pedet dong. Gawe kandang orang neng buri omah. Gawe kandang bukan di samping rumah. Khues Alkarni luar biasa. Khues Alkarni menggawe kandang. Iku malah neng dukuregu, neng dukuregu. Bagaimana ketika pedet niki luwe, Khues Alkarni munggah, munggah gunung menggendong mudun. Pedet digen, ora dirit, neng digen, pedet mudun digendong. Dingon warek munggah ya digendong, munggah mudun gendong. Berbulan-bulan Khues Alkarni melakukan. Ada apa dengan ini semua? Subhanallah. Ketika lama berbulan-bulan pedet sudah menjadi sapi, Khues Alkarni menyelok belantik. Mbak Slamet, kenapa li? Mbak Slamet duki tuh Bundi. Bundi, Mat. Nanti Slamet. Slamet jelalah belantik sah. Mbak Mat ngapunten, apa li ini? Ngapunten, kalau rian tumbas ini kita sih pedet. Terus, saat ini pun ageng katus ngeten saged. Datus Arto napa loh ya wis kenek to. Mbok ngopo? Kula pengin nglungakne kaji ibu kula. Khues dawuh Mbah Mat, wis kenek nggih. Turah-turah nggih. Estu Mbah Mat, nggih. Akhire Khues Alkarni pedet sapine dituku, Khues Alkarni mantuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Raimu aja kabeh muni. Khues Alkarni kan teko nggih Mbah Slamet. Mulih arep nemoni Mbok. Mbok e wong ya bocah alim saleh ya ora. Akhire Khues Alkarni mulih. Assalamualaikum. Awakmu to nggir Karni. Nggih, Bu. Lungguh, lungguh. Nggih. Akhire Khues Alkarni lungguh. Lenggah, Pak. Duh. Anak-anak ndak boleh rame. Skenario ceritanya begitu. Khues Alkarni dawuh Ibu, teko ndi nak? Mantun saking dalem Mbak Slamet. Ya wis, lungguh, lungguh. Nggih. Dalam badhe matur panjenengan Ibu Khues, aku roh yen omah Mbah Slamet kuwi adoh. Tak sawang keringetmu gembrodos kaya ngono. Eh? Gak ora dikongkon ngombe kok nduk Mas Windu. Ora dikongkon belas kok Mas Windu. Yen aku nyawang awakmu kok ketoke lagek mlaku adoh injih Ibu. Teko ndi nggih Mbah Slamet? Tujuane kula mantun mengedol sapi Ibu. Sapi mboten. Lah tukumu kapan lek? Nalika ibu gadah gegayuan pengin suwan wonten makam Rasulullah Mekah Madinah. Kula gadah celengan, kula tumbasne pedet. Terus pedet kula openi
Saiki sampun dadi sapi kula dol nggane Mbah Slamet mulakno kula mantuk. Ya wis larana dhisik, ngombe-ngombe sik ya niyo. Nggih. Wis alkarni ngombe ya. Saya ora nek sing buka nih. Aku tak ngombe degan aja ya. Nggih. Kamu jangan mendelok. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Napa, Bu? Enak apa tanduk kok rame? Sampeyan aja sok ngono. Mbahmu mbiyen isone bismillah apa semelah? Jenengan tanglet wong kuno-kuno. Lho senajan to semelah nggo nyuwuk wong ya mandi. Nggih napa mboten, Bu? Lah wong saiki fase bismillah nggo nyuwuk ra mandi belas, Dok. Nek aku ya panggah milih semelah no ya. Tak ulangi nih, Bismillahirrahmanirrahim. Wes ngombe kue sampun ibu. Tutuk nopi ibu? Iya. Nalika semanten panjenengan ngagungi hajat, gadah pamundut. Iya. Ibu badhe suwan wonten Mekah Madinah. Iya ger. Ibu, benjeng panjenengan kula derek nih. Sesuk. Benjeng. Kue Al-Karni. Sawangan ibu mutong ger. Melaku es ora iso awak dua rontok kare balong karo kulit. Neng kegayuan ibu bukur ger. Ibu jenengan boten sah sumelang. Akhirnya kues Arkani kepawon. Neng pawon kula nduk. Kepawon menjukuk. Rinjeng. Rinjeng niku ring napa? Ya rinjeng. Kues Arkani akhirnya kepawon menjukuk rinjeng. Ibunda tercinta dia angkat dilebok neng rinjeng. Kues Arkani menggendong ibu berangkat. Jalan nak, jalan. Kuat nak jenengan boten sah sumelang. Pedet hati sapi boten tau kelongon. Latihan kula sampun gendong pedet sampai hati sapi. Subhanallah. Anane sapi ora diretne munggah mudun gunung sampedet digendong dadi sapi. Tibanya latihan arep gendong ibu cake nenek apa gak ibu ngono terus digendong. Alah, wir, dawir. Gino pembetan. Ya Allah, kues Al-Karni, latihanmu kaya mangkono nak injih ibu. Bidal bu, budal, bismillah. Berhari-hari kues Al-Karni berangkat Mekah Madinah. Setelah sampai di Mekah Madinah, ibunda tercinta. Di hadapan Ka'bah Baitullah, seorang ibu berdoa. Dongo nyuwun dumateng ngersani Gusti kang akan jajakan. Sementara kues Al-Karni ada di samping seorang ibu. Ketika ibu bermunajat air mata berlinang. Ibunda kues Al-Karni mendelok. Anaknya kues Al-Karni kok gak dongo anakku. Aku dongo anakku gak gelem dongo. Ibunda tercinta mengelikkan kues. Mekah Madinah nak perso ibu. Kak bahle sumerem ibu. Ibu dongo wis wen-wenan. Kok awakmu tak delok gak dongo blas tonggen. Apa jawab kues? Ibu, sak dangune panjenengan tesih wonten sisih kula. Selama ibu masih ada di samping saya, selama saya masih bisa hormat ibu, kula mulyakne ibu, kues Al-Karni putra panjenengan mboten badhe ndonga sekecap pun ngersani Allah. Kok ngono nggih? Mergo sing kula padosi namung ridhone panjenengan ibu. Ibunda tercinta dia. Hai. Halo. Kenapa kamu diam? Oh, merungokkan ya. Kamu terkesima ya? Ya udah, terus ya. Saya tadi munggah ngaji jam 9. Kamu teko sini jam biro? Oh, jam 7. Ada yang 7:30? Ada, saya jam 3. Jam 3 sore. Ya Allah, acara jam 9 gendeng jam 3 sore pun dugi kok alhamdulillah. Lah nek pengajian ngene iki biasane sing ditandani sapa? Nek pengajian iki biasane sing ditandani sapa? Lah ya Mbah Yai to ya. Guru kang kuwang gendeng kenten aku sing ngenteni awakmu, Dok. Lho, ampek sing ngenteni apa sing ditandani?
Jawaban jajal ambek sing ngenteni apa sing ditani? Berarti aku karo sampean ambek ndi? Sorry, kembali gendeng merkondo. Ya Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Sekilas cerita Quest Al-Karni menunjukkan betapa seorang Quest Al-Karni anak sing takdzib, anak sing bekti barek wong tu. Wong tu. Makanya berharap dumateng panjenengan. Ayo nduk mulyakno wong tuane sampean, baik yang masih hidup atau yang sudah meninggal. Atine jogonen kang utama butuhe nek iso cukup ana karepe ayung dang laksanakno mergo pangucapi iku sabdo wong tua mandi pangucap. Duk, jogonan hati ini wong tua loro yo nggir. Butuhe nek iso cukup ana nggir. Sugihmu mergo wong tuamu nak. Donyomu nyandeng mergo wong tuamu nak. Nggih napa mboten? Aja sampe anak sugih wong tua malah kere. Aja sampe anak sugih wong tua uripe malah kleleran. Ning kene yo enek ngene. Enten. Kali dawir kok komplit karo mangsaku ya. Halo. Ojo sampe ngir, butuhe cukup ana. Karo pendang leksanakno ibu ngersakne napa to ibu? Ya Allah, anak soleh-solehah ngono kuwi nduk. Sing layak turu penake wong tuamu dudu awakmu. Wei. Ibu, apa to nduk? Ibu mboten pareng tilem nang bayang nang pawon kalih nunggoni tikus. Halo? Kadang wong tuwek turu nang pawon kongkon jaga ti anak turu spring 15 juta 10 juta dituku aku tekok lahirmu teko sapa sing layak mbok mulyakne sing layak turu penak mbok suwargane ibumu sadar ya nduk ibu panjenengan sampun dalem tumbasaken spring bed monggo ibu ibu ingkang kedah sare dateng spring bed kajengi kula mon putra panjenengan sing tilem ten pawon kali jaga tikus bu mboten masalah bu iki jenenge anak jem nggih napa mboten ibu badhe ngersane dahar napa to ibu kowe duwe ditondo alhamdulillah kula kadah arto ibu kula saged ngeten mergo saking panjenengan iya nduk aku kok pengen gulih sate alah ampun kados kula tumbasne karepe ndang cukup ana butuhe ndang cukup ana merga napa sapa sing gawe lara atine wong tuwa aja sampe wong tuwa ngetokne sap sap cilik tak openi nggih lara awakmu tak tambane sekolah kuliah tak ragati nggih gedene gedhe kok nggur ingkrak-ingkrak wani karo wong tuwa awakmu oh bakal gak slamet kowe le gak slamet kowe nduk kere kowe le kere nduk aku karek ngenteni dino dadi seksi ni kirimu kabeh mergo pangucaping sap mandi wani karo wong tuwa halo sampean pengen sugih donya napa mboten sugih no wong tuamu dhisik sampean pengen cukup donya cukup ana wong tuamu dhisik sampean pengen mulya donya pengen napa mboten pengen ta gak mulya no dhisik wong tuwane dhek insyaallah dicukupi karo Gusti. Karo Gusti. Shallu ala Nabi.